kabeh lelakonku tega nglarani batinku urip tansah kaya ngene mama wis ra ana tentreme hatiku tansah nangsa tangis sasat sapinira tak kedeli tak tresnani ngira mung tansah ngapusi nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis hatiku nangis kasiksa ninggal aku ngepeti wanita liya lila aku kudu lila kabeh sumandhen wong liya nadyan uripmu wis mulya mbak ya eling hatiku kasiksa jarwa purwa tunggal basaning bas miwiti sendhon sindian pratangga Atur Kiara. Nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya. Kagung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan mawi ira-iran Sriuning Mustika Tuban. Dalang sarta pendapuk ingkang dipun asto Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adi Mas Eko Pranoto, pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, ewondene penata pakliran ingkang dipun tindakaken Roko Mas Suyono Sakonco, penata teknis dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Surarto Kabiantu Adimas Rasmijan.
Pangrengga Busana. Ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung ngelih Kyai Gongso Madularas. Ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Kandi Wangelih Swarawati utawi Pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyan. Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno. Ewondene Wiraswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda sarta Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Rogowas Edi Watono, sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Kedoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian BM Audio. Ingkang dipun pangarsani Rogowas Gentong Kawa-kawa. Ewondene para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Adegan sepisan gambaraken wonten Kadipaten Lamongan. Adipati Hendro Katong ingkang dipun maragani Rogowas Judek Prakoso. Patih Hendropati ingkang dipun maragani Adimas Abdul Sutopo. Senopati Gonjang ingkang dipun maragani Adimas Abi Rojali. Ewondene Senopati Wijang ingkang dipun maragani Rogowas Bagus Suyanto. Prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salajengipun wonten Kadipaten Bojonegoro. Adipati Prabaningrat ingkang dipun maragani Rogomas Anom Suharyanto. Garwa Prameswari ingkang dipun maragani Dimas Tata Wulandari. Patih Setyopraja ingkang dipun maragani Bapak Ambeh Wahono. Ewondene Kumalaretna ingkang dipun maragani Dimas Diah Maharani. Prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salajengipun wonten Kadipaten Tuban. Adipati Sirolawi ingkang dipun maragani Bapak Begek Ariwarsito. Garwa Prameswari ingkang dipun maragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Patih Waninggito ingkang dipun maragani Rogomas Beguk Wilianto. Ewondene Raden Wiratmoyo ingkang dipun maragani Adimas Bagong Sutresno. Raden Haryo Sadoro ingkang dipun maragani Adimas Eko Pranoto. Sri Uning ingkang dipun maragani Dimas Menik Widyawati. Pak Kerto ingkang dipun maragani Rogomas Andi Prasetyo. Ewondene Sumarni ingkang dipun maragani Dimas Uut Sutriyana. Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami
Panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim, sarto Bapak Mogol. Kandi embanipun ingkang dipun titakaken Siciup Arum Somplak, Kabiantu Siswak Indah Kalola. Nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya. Menggah mekaten para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Usana sugeng hamirsani. Dun dun dun. Klopo kang maksih muda salugune ya mas
Bujang. Lho Ben langsung pangabdikan ti panembrama swaramu gali-gali tusuk. Meh wae aku ngantuk nggon ngrungokake. Ya wis tak tampa. Ora lewat puja pangestu tampan. sanget anggen kula nampi tangan kula kekalih mugi ndadosaken jimat. Kejaba sapa kuwi? Rening jeneng sira sakloron pinangka Senopati. Gul aguling Kadipaten Lamongan. Mula panjenenganku bakal mundhut pirsa. Piye ngenani kewajibanira sakloron? Kepareng matur Kanjeng. Kewajiban kula njagi katurunanipun Kadipaten Lamongan. Iya. Kabupaten Lamongan sak menika katon ayem sarta tentrem. Boten wonten salah sawijining telek sandi saking patmonco negari ingkang badhe lumebet wonten Kadipaten Lamongan. Ing sak wanci-wanci mbok menawi Kanjeng Adipati badhe nggelar jajahan utawi badhe ngebuk perang wonten ing negari sanes namung cekap kula dalah Yayi Bujang pinangka benteng negari Kanjeng Adipati. Sedaya menika leres Kanjeng Adipati. Awit saben dinten kula tansah dikulang sawire utamanipun oleh bela raga kaprajuitan wonten Kadipaten Lamongan. Bagus. Yen ngono cetha jeneng sira sakloron salah sawijining senopati sing kebak ing rasa tanggung jawab. Mula kanthi kuwi pakaryan sing becik kudu tok lestarekake keng supaya ing murid tinulat marang magangan anyar. Bali marang jeneng sira Patih Indrapat Kanjeng Adipati Indrapat. Sakwise jeneng sira Sato Tulungguh panjenenganku bakal mundhut pirsa. Piye ngenani mubah kusing swasana lan uriping para kawula. Kepareng abdi dalem matur bilih repat menawi. Iya. Sak sampunipun panjenengan dawuh dumateng kula kang parikedah niti pirsa ngenani panggesanipun sedaya para kawula ingkang mapan wonten ing Kadipaten Lamongan. Kanthi nyatanipun ing wekdal sakmenika kawula panjenengan panggesanipun mugramugi pindha alinabur madu. Nalikaning kula minggah wonten ing ereng-erengipun Pargen mandhap wonten ing Karang Pradesan lumebet wonten ing Kitaraja. Bebasan dipun wastani murah keng sarwa tinumbas subur kang tinandur. Sedaya menika saking wicaksana panjenengan anggenipun ngasta cempuri adil wonten ing Kadipaten Lamongan. Ambek adil para marta boten ban sindhe ban sladaneng dhateng kawulanipun Kanjeng. Rumangsa marem sakjroning atiku Nggih. sakwise panjenenganku midhangetake apa sing dadi Nalika cekane dina iki Kabupaten Lamongan mangsa-mangsa katentreman. leres Pancen sadurunge aku jumeneng Adipati Kabupaten Lamongan, aku duweni gegayuhan. Bisa lamun to aku jumeneng Adipati Kabupaten Lamongan bisa nyipta negara sing adil sarta makmur. Leres. Nyatane kabeh apa sing dadi panjang aku bisa kasimbadan. Nah, iya. Aku bisa nyipta negara sing adil lan makmur. Adile tumiba ning tanganku. Makmure tumiba ana ing para kawula dasih kang mapan ing Kabupaten Lamongan. Leres. Nyatane dina iki siji wae kawula ing Kabupaten Lamongan babar pisan ora ana sing nandhang cecetan. niki Nanging ya Teh, dos pundi jengen menungso iki ora ana menungso sing sampurna. Mula kanthi kuwi coba cacaten, coba candranen endi sing dadi kuranganku nggonku jumeneng Adipati Kabupaten Lamongan. Duh Kanjeng Adipati Indrakatong Iya. nggih panjenengan niku ampun gojek dumateng kula. Ya kene jeneng sira bisa matur keng kaya ngono. Menawi to ing mangkenipun kelampahan kula nyandra dumateng panjenengan. Iya. Menawi to nyonyok dumateng manah panjenengan tertamtu ing mangkenipun kula badhe nampi pidana Kanjeng. Jenengan sira ora usah wedi, ora usah wigah-wigih merga kabeh kuwi mau panjenenganku sing ngersakake. Sampun dipun keparengaken Iya. menawi ngapike Kanjeng Adipati Indrakatong
menika salah satunggalipun adipati keng tasih muda tumaruna. Sugih bondo sugih bandu tebih jajanipun nanging tasih wonten emanipun Kanjur. Emane mapan manggon ndi? Emanipun menika mapan wonten ing sisih kiwa panjenengan. Damparing kaprameswaren tasih kumplang ingkang monggo Kanjeng. Jumbuhaken wonten tengahipun alun-alun Kadipaten Lamongan. Menika wonten wit ringin kurung sak kembaran. Menika nggambaraken Bapa Raja dalah Ibu Ratu. Ingkang mangka wonten ing Kadipaten Lamongan menika sampun gadhahi Bapa Raja. Nanging dereng gadhahi Ibu Ratu minangka ibu-ibuning kawula wonten ing Kadipaten Lamongan Kanjeng. Dadi kuwi sing dadi cacat. Nggih. Apa kaya ngono gonjangan kowe Wicak? Menika leres aturipun Gusti Pati. Iya. Saben-saben kula miring piyambak sedaya kaum wanita saben-saben rasan benjang menapa dipun golontak Ibu Ratu wonten ing Kadipaten Lamongan. Mila saking menika Kanjeng, mbok menawi Kanjeng Adipati sampun kagungan titikan wanita sutaning pandhita saking Padepokan Budi menawi putranipun Sentana saking negari kula dawuh kadang kula Yayi Wijang minangka badal wakil tunggal ingkang badhe sagah nodhok kori nyinang jambe suwipun. Sedaya menika leres Kanjeng Adipati monggo menawi to sampun gadhahi patihan manto enggal walaka sinten kala wau Kanjeng Adipati. Undang lan kowe Wicak. Sak tenane wis ora kurang-kurang nggonku budidaya. Tak rewangi aku munggah gunung medun jurang mlebuning Karang Pradesan. Saperlu aku padik-padik salah sawijining wanita. Nanging nyatan siji wae wanita ing Kabupaten Lamongan ora ana sing bisa condong sajroning atiku. Nganti ndak rewang aku munggah oleh sanggar pamujan meminta marang Sing Bathara. Nah, sajroning aku semedi aku entuk wangsit pengwentean. Wangsit kang dumeling ing telingaku. Aku bisa langgeng, bisa lono. Gonku jumeneng Adipating Kabupaten Lamongan. Lamun to aku duweni garwa kang aran Kumorna, putri saka Kabupaten Bojonegoro. Mula kanthi kuwi aku bakal takon marang jeneng sira. Kira-kira Kumorna iki ayu ta? Najan to kula mboten nate pinanggih dumateng wanita ingkang nami Kumorna putri saking Bojonegoro. Nanging kula nate pireng kabar kalamun to Kumorna menika pasuryanipun ayu menawi katimbang menika sampun pas kalamun to panjenengan pundhut garwa. Tertamtu mboten badhe nglingsemaken asma panjenengan malah damel puncaraning asma dalem awit Kumalaratna menika putra piyayi luhur wonten ing Bojonegoro. Kira-kira pasuryane ana kukule ta ora? Menawi kok mboten wonten. Ngono. Nggih, Pawakane piye pawakane Kumara? Pawakane menika gersang. Gersang. Nggih, Gersang iki apa bocah? seger ning merangsang. Gersang. Iki apa? Seger tur merangsang. Kowe kok iso-iso ah. Kok upama aku garwanane Kumara, kowe kabeh padha sarujuk. Yo, yen pancen kowe kabeh padha sarujuk, tak jaluk kanthi banget gonjangan kowe Wicak. Dina iki jeneng sira sakloron cuting kangelan. Jeneng sira sakloron ndak utus keng supaya lumarep ing Kabupaten Bojonegoro. Lamaring Kumara. Nanging mawantu-wantu meliku marang jeneng sira sakloron. Lamun to penglamarku tampik Purba Wasesa ndak pasrahke marang jeneng.